para tamu para sisuh sugeng mejaan ngetaken campur sari. Sliramu sakar melate, aku kembang hidam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwat janji prasetyaning ati. Jagat royong, meli ngono
aku tak mampu. Meski malam mengganggu, hilangkan senyummu di mataku. Ku sadari aku cinta padamu. Meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang jujur saja ku tak mampu. Datang juga kepada seluruh tamu undangan yang sudah datang. Tanya sambil menunggu, sambil diundang. Kami adalah Young Friends. Looks like a baby. Look how
far I've come, my baby, and now that's in the long way. We knew we got that someday. They say I'll be, they never make it, but just look at us all, dear. We're still together, still going strong. Kamu di antara bayang-bayangmu terucap kata cinta yang dulu tersimpan dan tak mau pergi. Sekejap cinta yang terjalin menjadi sebuah cerita yang tak mungkin terlupa, terugi di hati dan tak mau pergi.
jalinan cinta tulus suci, terpadu terikat erat, jangan terpisah lagi. Waktu kau menguji cinta kita berdua. Ya, tentunya kita masih mengucapkan selamat siang, selamat datang ya. Dan tentunya kita mengucapkan selamat kepada Domplay pada siang hari ini ya. Dan selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan pada siang hari ini. Satemah katentreman
Karhayun miwah kawiludingan tansah kadiwa kasariyo sagung dumadi. Nuwun saguing poro pinisepuh, poro sesepuh ingkang dahat sinunggoto ing pakurmatan. Sumrambahipun sanggyo poro tamu sinedhan kakung putri ingkang tansah winantu ing bagyo mulyo. Langkung rumiyin boten kata lumen sumungku tansah kulo dire akan ngunjuk akan raos suko sukur wonten asanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Inggih habis saking sih wilasanipun ingkang sampun paring kanugrahan suhu kamiran dumateng panjenengan sadaya dalasan kulo. Kacihno ing titi mungso kanggar menika tansah saged dipun keparingaken makempal manunggil mapan wonten ing gedung Sirahayu kandi wulujeng nir ing sambikolo. Inggih kandi pepayung putih dahayu suhanya tulaken aging paksami mugi piran wing titi mungsokan gani meniko kulengan keparing badi hambuko wiwaraning kondo wonten madyaning suko kan gani meniko. Inggih habit hamas tuti menopo ing dados dawuh timbalanipun Bopo Sakino S.E. sekalian Ibu Sarwi. Inggih awit antuk sinugrahaning Gusti ingkang Maha Agung kepareng badhe hanetepi dharma maring sepuh miwoho putra Mahardika Sewi ngentas pitulus putra kakungipun ingkang sesilih pun Bagus Arif Pitrianto S.Pd. ingkang sampun kepareng hanja tukrami kanthi pun Dyahayu Roro Isnaini Julia Saputri putrinipun Bopo Supriyono sekalian Ibu Warsini ingkang pidalem saking kedung waduk RT 6 RW Kalih Karangmalan wewengkon Kabupaten Sragen. Ing ari piniji tumpak jener utawi setupaing suryo kaping 12 Maret taun 2022 kepareng badhe miwuh putra Mahardika Sewi kanthi hamboyung temanten ing kalenggan menika. Begah pelatenan ing lampah-lampah toto corop bahagian prasojo boyong teman-teman ingkang winenggu bianipun Bopo Sakino SS kalian kalian miko ing makih kapurwakan kandi pisuanipun risang binarga sekalian wonten sangat jenging wiwaraning wismo bahagian sasamunipun prapten ingkang tinuju wonten wiwaraning wismo bahagian nuli katindakan lampahing toto coro pasrah soho tinambining temanten. Purnaning toto coro pasah tinampi tumrika tindakan toto coro wisudan dumateng risang binarga temanten sekalian kanthi risang binarga temanten badhe pinaringan unjukan tirto wening nuli kanthi lelunan kalenggahaken kanthi sinengkepan sindur tumuju wonten ing sasono inenggo. Sasampunipun ing manggih risang binarga sekalian miwah romo soho ibu kepareng lenggah wonten ing sasono inenggo tumuli badhe katuraken lampahing toto coro bandungu. Lan boten kantun ing madyaning suku kangge menika ing mangkih kepareng badhe dipun aturaken atur panuwun suhu atur pambagyarja saking pamengku gati. Lan ugi mangkih inggih awit saking kepalingipun pamengku gati panjenipun Bopo Sakino SS kalian ing madyaning suku kangge menika kepareng badhe atur lelangan utawi pasugatan ingkang arupi guyon matun. Dene toto coro ingkang pungkasan winastan toto coro paripurno menggah pratondo paripurnaning bahagian prasojo boyong temanten ingkang winengku panjenipun Bopo Sakino sing kalian menika saged katitik menawi risang pinargyo sekalian miwah romo ibu sampun kepareng jumeneng sak toto satoto wonten sangat jenging wiwaraning wismo bahagian ingkang saperlu nguntapaken dateng kunduripun poro tamu. Saguing poro pinisepuh, poro sepuh miwah sangyu poro tamu sedan kagung putri ingkang tansah winantu ing suko basuki. Megaten megah pratenaning lampah-lampah toto coro bahagian boyong temanten ingkang
winenggu panjenipun Bapa Sagino SS kalian. Kali menika dumateng para tamu mugi keparenga eco satoto lenggah anjantos tumapak ing gati purwakaning tata cara. Nuwun. Sagunging para pinisepuh, para sesepuh ingkang pantes kinabekten. Miwah sang hyang para tamu sinedhan kakung putri ingkang tansah winantu ing suku Basuki. Sampun wonten sasmito saking tetuwangganing grido darmo bilih lampahing tata cara pahargyan boyong temanten ingkang winengku panjenenganipun Bapa Sagino SS kalian kanggal menika nguli enggal badhe kapurwaken. Dilih kados ingkang kula aturaken ngaken bilih purwakaning tata cara pahargyan boyong temanten ingkang kangge menika kawiwitan saking pisuwanipun temanten sekalian wonten sak ngajenging wiwaraning wisma pahargyan kanthi menika nyuwun kawigatosanipun dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Indro Setiaji SH Magister Hukum sekalian. Keparengo sama keting gadiso satoto nuli hangandi risang pinargyo temanten sekalian tumuju wonten sangat jinging wiwaraning wisma pahargyan. Para tamu menggah badhe pisuwanipun temanten sekalian badhe sinubagyu ngeling ladrang wilujeng laras pelok padhet bareng sumangga. Sepisan malih nyun kawigatosanipun dumateng panjenenganipun Bapa Indro Setiaji SH Magister Hukum mugi keparenga satoto samekta ing gati tumuli hangandi risang pinarjo sekalian wonten sangajeng wisma pahargyan. Kagung para tamu, kagung putri ingkang tansah winantu ing bagya mulya. Kawis tinggal sampun prapteng unggian ingkang tinuju risang pinarjo sekalian pun Bagus Arif Britianto sarjana pendidikan kalian pun Tiahayu Roro Esnaini Julia Saputri ingkang sampun prapteng unggian
nunggih wonten madyaning wis mau bahagian. Kanthi menika tumuli badhe katindakaken lampahing tata cara pasrah saha dinampining temanten. Dene minangka tetuwangu ingkang keparing badhe hamasrahaken temanten sekalian nunggih panjenenganipun Bapak Priyadi S.Pd. Magister Pendidikan ingkang jumenengipun kasumbul Bapak Yadi saha Bapak Trimo Sugianto. Dene ingkang keparing badhe hananggapi saha hanampi pangandikan pasrah nunggih Bapak Dr. Eko Joko Trihatmono S.Pd. Magister Pendidikan ingkang jumenengipun kasumbul Bapak Sularno saha Bapak Sutarto. Wontene Bapak Sagino S.S. kalian miwah para putra-putra keparenga jumeneng wonten ing sak wingkingipun. Rahayuning sedya miwah pratitesing wanci dumateng para-para ingkang piniji anindakaken lampahing tata cara pasrah tinampiling temanten sasono miwah swasono kasemanggaaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La hawla wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah. Allahumma sing ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad amma ba'du. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pinsepuh sesepuh ingkang tansah kinabekten, para tamu sedaya ingkang kula hormati, langkung-langkung keluarga ageng, Bapak Sagino sarjana ekonomi dalasan keluarga ingkang kawula yaken. Kabar ing mriki kalau hanjang kepi tata dicara ing enjang menika kinen kepareng matur pinangka sulih salira saking panjenenganipun sederek kula Bapak Supriyono Ibu Warsiti badhe ngaturaken wigatos sing gati pisuan kula saking Kedung Waduk Karang Malang Sragen ngantos ing papan menika. Sadaripun kawong lajengaken anggen mula matur langkung rumiyin. Monggo kawula dherekaken ngaturaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking keparingipun kula telasan panjenengan sami tasih dipun keparengaken makempal wonten parikian mriki kanthi wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Salam so salawat mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang binjang sami-sami kita tenggo sampun wonten yaumul kiamah. Para bapak, para sedaya ingkang kula hormati mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sagino sarjana ekonomi dalasan ibu ingkang pun kasaliro saking panjenengan Bapak Eko ingkang kula hormati. Ing mriki kawula pinangka wakil saking keluarga ageng Bapak Supriyono Ibu Warsiti ingkang sepindah ngaturaken kula nuwun lan matur nuwun sanget dene kula sak rombongan sampun tinampi kanthi sae pramila ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wontene ingkang salajengipun pisawan kula ing enjang menika pinangka wakil saking panjenenganipun Bapak Supriyono dalasan Ibu Parwesiti ingkang sepindah kawula ngaturaken salam taklim dumateng panjenenganipun Bapak Sagino sarjana ekonomi dalasan Ibu ingkang pun kasaliran saking panjenengan Bapak Eko kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Allah tansah paring pangayoman dumateng kita sami. Wonten ingkang selengajengipun wigatos ing gati pisowan kula ing enjang menika. Karana rikala dinten Minggu Legi surya kaping 6 Maret panjenenganipun Bapak Sagino sarjana ekonomi sampun kepareng masrahaken putra kakungipun ingkang sesilih Mas Arif supados pun dawuhaken kalih putra-putri saking panjenenganipun Bapak Supriyono Ibu Warsiti ingkang sesilih Mbak Isna. Rikala sampeten sampun kula tampi alhamdulillah kanthi rahmatipun Gusti ingkang Maha Ageng dalasan pangestu panjenengan sami
ijab kabul sampun kalampan kanthi wilujeng kalis lir ing sambikala. Dalasan kalajengaken wisudan dawuhipun putra temanten kekalih rikala semanten sampun kalampan kanthi wilujeng kalis lir ing sambikala. Kanthi menika panjenenganipun Bapak Supriyono, Ibu Warsiti ing manci menika anetepi punapa ingkang pun suwun kaling panjenengan Bapak Sagina dalasan Ibu kepareng ing dinten menika nglarapaken putra temanten kekalih. Pramila ing manci menika anak mas putra temanten kekalih kalau pasrahaken sak wetahipun mbok bilih badhe kawontenaken pahargyan ing dinten menika panjenenganipun Bapak Supriyono Ibu Warsiti dalasan pangarak saking Kedung Waduk namung nderek mangai bagyo mugi-mugi sedaya lampah kan kalisa ing sambikala. Mbok bilih mekaten panjenengan Bapak Eko pinangka wakil saking panjenengan Bapak Sagina sasarepun dalasan keluarga ingkang pungkasan bilih mangke pawiwahan ing siang menika sampun purna. Kula sak rombongan nyuwun pamit lan nyuwun doa restu mugi pikantuk kawilujengan ngantos dalemipun piyambak-piyambak. Mekaten anggen kalu matur wonten kekirangan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu ning sedya suhu pratit sing panci. Mugi wonten kepalingipun penyanyipun Bapa Dr. Eko Joko Trihatmono S.Pd., M.Pd. Keparenga daya-daya hananggapi soho hanampi pangandikan pasrah saking penyanyipun Bapa Priyadi S.Pd., M.Pd. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwakane ngatur kula dherekaken panjenengan sedaya. Manungku pujo ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring barokah so inayah kacehna ing siang menika saged ngestreni tata cara. Mboyong penganten wonten dalemipun kadang kula. Bapak Sagina sarjana ekonomi, so Ibu Sarwi kandine sekolah. Keparang matur dumateng Bapak Priyadi sarjana pendidikan magister pendidikan. Mongko talangatur saking Bapak Supriyono Ibu Warsi saking Kedung Waduk Karang Malang Sragen ingkang sampun sembodo nyuwanaken Bagus Arif Fitrianto sarjana ekonomi Angandi Kusumaneng Ayu Isnaini Julia Saputri. Wondene atur panjenengan wiwitan tengahan pungkasan kula makili kadang kula Bapak Sagina sarjana ekonomi Ibu Sarwi dipun tampi kanthi manah ingkang remen legawa ugi ing mangke panjenengan sarombongan saking keluarga Kedung Waduk Keparenga nenggani pahargyan ngantos paripurna dene menawi badhe kundur saking pahargyan menika keluarga Bapak Sagina sarjana ekonomi nderekaken wilujeng kundur cekap semanten atur kula anggenipun nampi mongko sulih saira saking Bapak Sagina sarjana ekonomi Waduk Mulur mapan Bendosari kelatuhe ngatur nyuwun pangaksami. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Paripurno kanthi rahayu nir ing sambikala menggah lampahing tata cara pasrah dinampining temanten. Saguling para tamu sinedhan kakung putri ingkang tansah winanting bagi mulya lampahing tata cara salajengipun nggih tata cara wisudan dumateng risang pinaringan temanten sekalian wisudan kanthi pinaringan unjukan tirta wening kanthi menika wonten kepanggihipun penyanyipun Ibu Sri Wahyuningsih nyamektakaken toya wening dene penyanyipun Ibu Sagina so Bapak Sagina Hanjajari maringaken unjukan tirta wening dumateng risang pinaringan temanten sekalian pun Bagus Arif Fitrianto sarjana pendidikan Soho Roro Isnaini Julia Saputri. Dini salajengipun ugi wontono keparingipun sambekta ing gati dumateng panjenenganipun Ibu Sri Wahyuningsih. Perlu hanya mekethaken sindur ingkang mangke saksanipun
lisang pinarigyo sekalian pinaringan unjukan tirto mening tumuli sinengkepan sindur dening Ibu Sari dene panjenenganipun Bapak Sagino kani lunlunan hangun nuntun wonten sakngajengipun teman sekalian tumuju wonten ing sasana rinengga. Para tamu kakung putri menggah badhe tindakipun risang pinarigyo sekalian tumuju wonten ing sinangsana ati badhe sinubagyo ungeling ladrang boyong basuki laras pelok padhet bareng sumangga. Para tamu kakung putri sampun kapiyarso ungeling ladrang boyong basuki larasipun pelok padhet bareng ingkang kinarya humiring menggah tindakipun sang pinargyo sekalian pun Bagus Arif Pitrianto sarjana pendidikan ingkang sampun akekanden nasto kaliyan Kang Garwo Dyahayu Roro Ismaini Julia Saputri. Juning manah tansah hanyuwun hamemintu marang Sing Gusti ingkang hamurbeng jagat. Mugi anggenipun badhe lumban wonten madyaning bebrayan Bali Wisma saha bebrayan agung tansah antuk barukaing Gusti saha donga pamujinipun saking para sepuh pinesepuh tansah jumbuh ingkang ginayuh sembodo kang sinedya miwah bagyo mulya donya prapteng ing ndelahan. Anugi kawis tinggal bilih ingkang Rama saha Ibu panjenipun Bapa Sagino SC saha Ibu Sarwi kepareng hanying kepis sindur kawis toro sampun prapting unggian ingkang tinuju wonten ing sinangsana adi wonten ing papan wirenggo lan boten kantun ugi kadang pisan sutresno panjenipun Bapa Supriyono sekalian Ibu Warsini ugi kepareng lenggah abenajeng kalian pamenggugati nulih panjenipun Bapa Sagino SE sekalian Ibu Sarwi. Saguyung poro pinisepuh poro sesepuh ingkang kinurmatan sumrambahipun sangyo poro tamu sinedyan kakung suhu putri ingkang tansah winantu ing suko basuki kawis tinggal bilih risang pinargyo sekalian pun Bagus Arif Pitrianto SPD sampun kepareng lenggah jajar kalian Dyah Ayu pun Roro Ismaini Julia Saputri ingkang kinapit Rama saha ibunipun wonten ing sinangsana adi kanthi menika kepareng badhe katindakaken lampahing tata cara pandonga dene pandonga anut satataning agami Islam ingkang badhe dipunaturaken panjenenganipun ingkang winatu ing pakurmatan Bapa Ustadz Ihsanul Karim Magister Pendidikan kanthi menika rahayuning sedaya dumateng Ustadz Ihsanul Karim MPD sasono miwah swasono kasemanggaaken sumangga. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, para tamu undangan yang berbahagia. Sebelum acara doa kami pimpin, sedikit kami dapat pesan dari orang tua kedua mempelai untuk menyampaikan sedikit nobongi, wejangan. Khususnya untuk Mas Arif Fitrianto dan Mbak Isnaini Julia Saputri. Ya, Mas Arif ya, denger ya. Ya, yang pertama, kalau pesen kepada Mas Arif, jangan sekali-kali mengucapkan kata cerai. Ya Mas Arif ya, orang laki-laki suami pantangan mengucapkan kata cerai, pegat, bahasa Arabnya tolak. Sekali jenengan mengucapkan kata pegat atau cerai, walaupun itu bercanda, maka sudah jadi talak, sudah jadi cerai ya. Maka pesan, emosi apapun bagi seorang suami, pantangan untuk mengucapkan kata cerai. Yang kedua, kami pesan kepada Mas Arif sama Mbak Isna ini, masing-masing ingin atau punya cita-cita membahagiakan pasangan masing-masing. Gitu Mas Arif ya. Siap? Mbak Isna ini siap? Dengan apa kira-kira? Dengan apa? Taat. Kalau Mas Arif bahagiakan Mbak Isna ini dengan apa? Duit sing oke. Ya. Intinya masing-masing pasangan harus niat membahagiakan pasangan masing-masing. Siap nggih? Insya. Yang ketiga, kalau ingin rumah tangga panjenengan bahagia, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka harus bisa membahagiakan kedua orang tua. Siap? Baik mertua ataupun orang tua kandung, karena lalu sudah menikah tidak ada bedanya. Mas Arif sama Mbak Isna ini nggih. Jenengan sama bapak ibunya Mas Arif, yaitu Pak Sagino kalih Bu Sarwi, itu sekarang sudah menjadi orang tua jenengan. Mas Arif sama Pak Supriyono, leres nggih? Kalih Mbak Warsini, ini sekarang sudah menjadi orang tua jenengan. Maka tidak boleh dibedakan antara orang tua kandung dengan mertua. Siap nggih? Insya Allah. Kemudian harus diberi nafkah yang halal. Ngaten nggih Mas Arif nggih. Jadi Mbak Isna ini harus mendukung suami mencari kerja yang halal. Maka itu yang sedikit kami sampaikan nggih. Karena ini acara hanya doa, maka kami tidak berpanjang lebar. Diling-iling. Paham satu wau napa? Jangan sekali-kali mengatakan kata napa? Cerai, saes dulu ya, dicepengi. Kemudian yang kedua, niat membahagiakan pasangan masing-masing. Yang ketiga, membahagiakan berbakti kepada orang, karena ridhollah fi ridhol waliden. Tidak akan mungkin keluarga panjenengan ini akan bahagia kalau jenengan menyakiti hati orang tua panjenengan. Tidak akan mungkin rumah tangga jenengan akan berkah, akan diberikan kemudahan-kemudahan kalau jenengan gelak ke atine wong tua. Paham nggih? Maka apapun yang terjadi, tidak ada alasan untuk durhaka atau menyakiti hati orang tua. Maka hadirin yang berbahagia, mari kita doakan kedua mempelai, Mas Arif Fitrianto SPD dan Mbak Isnaini Julia Saputri, semoga keluarga yang dibina menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, dianugerahi anak-anak yang solih dan solihah, diberikan rizki yang berkah melimpah manfaat di dunia wal akhirah, dan semoga keluarga yang dibina mendapatkan ridho dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala, kemudian kelak bersama kembali dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa kulliniyah salihah wa ila hadratin nabi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Sayyidina Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u masidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma alif baina Arif Fitrianto wa Isnaini Juliasa Putri kama alafta baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آلك رم الله وجهه وفاتمة الصحراء. اللهم ارزق لهما سكينة مودة ورحمة. اللهم ارزق لهما ولدا صالحا يدعو لوالديه. اللهم ارزق لهما رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا الله يا Tuhan kami, kami di kesempatan yang baik ini mengangkat kedua tangan kami, hati dan muka kami berharap ampunan dan kasih sayangmu ya Rob, dan semoga Engkau kabulkan doa-doa kami ya Rob. Kami menyaksikan hambamu Mas Arif Fitrianto dan Mbak Isnaini Yulia Saputri sedang merajut rumah tangga ya Rob. Semoga keluarga yang dibina menjadi keluarga yang Engkau ridhoi, keluarga yang Engkau berkahi. Engkau berikan kepada keduanya sakinah, mawadah, warahmah. Engkau berikan kepada keduanya anak-anak yang solih dan solihah. Engkau anugerahkan kepada keduanya rizki yang berkah melimpah, manfaat fid dunya wal akhirah. Ya Rabb, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau lah Zat yang Maha mengabulkan doa. Jadikanlah kedua mempelai ini senantiasa menegakkan sunnah-sunnahmu dan senantiasa menjalankan syariat agamamu. Dan Engkau jaga keduanya Ya Rabb dari hal-hal yang tidak diinginkan. Dan semoga Engkau kumpulkan mereka tidak hanya di dunia, tapi kelak Engkau kumpulkan keduanya di dalam surgamu Ya Rabb. Kebersamaan yang kekal abadi, kebersamaan yang hakiki. Ya Rahman, Ya Rahim, berikanlah kami kemudahan-kemudahan dalam hidup di dunia ini Ya Rabb. Berikanlah kepada kami rizki yang halal, yang berkah, manfaat fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawwaqina adzabannar. Ya Rabb, berikan kami kebahagiaan di dunia yang sementara ini Ya Rabb, yang lebih kami idam-idamkan, yang lebih kami impi-impikan adalah kebahagiaan kelak di akhirat ya Rabb. Masukkan kami, pasangan kami, kedua orang tua kami, anak keturunan kami, guru-guru kami ke dalam surga-Mu ya Rabb. Jagalah kami dan orang-orang yang kami cintai dari api neraka-Mu ya Rabb. Semoga kami bersama dengan orang-orang yang kami cintai tidak hanya di dunia ini ya Rabb. Apalah artinya kami bersama di dunia kalau hanya sementara ini. Yang kami lebih impi-impikan dan kami inginkan adalah kelak semoga Engkau masukkan kami ke dalam surga bersama orang-orang yang kami cintai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Semoga apa yang menjadi niat dan hajat kita, khususnya niat dan hajat kedua mempelai, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Akhiru kalam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking para tamu sampun paripurno, atur pandonga ingkang dipunaturaken dening Ustaz Ihsanul Karim NPD kanthi pangajap mugi tansah antuk barokah ing Gusti ingkang hamur bengrat tansah satemah tansah jumbuh ingkang ginayuh sembodo kang sinedya bagya mulya donya prapteng ing delahan. Para tamu ingkang winating pakulmatan, saderengipun kawula lajengaken lampahing tata cara salajengipun langkung rumining madyaning suka kalenggan menika langkung rumiyin badhe tumuli badhe pisuwanipun para kadang pramuladi saking gerbang Sakinah Katering. Kanthi menika dumateng para kadang Sakinah Katering kasemanggaaken. Sumangga.
Wagun perahu layar sampun katur wonten ngarso panjenengan sedoyo kinarjo humiring lumadosipun por kadang pramuladi saking gerbang Sakinah Katering ingkang mijil saking kukiyate sekawan RW 17 Semani wewengkon Kabupaten Sukoharjo. Kanthi menika dumateng Sang Hyang Purnama ingkang sampun pikantuk pasugihan sumangga kula aturi ngrahapi kanthi sekendhating penggalih. Lan ing madyani suka kanggan menika panjenenganipun Bapak Sagino SE sekalian Ibu Sarwin. Anggenipun hamenggugati kanthi hamboyong temanten sekalian ugi sinengguyung saking para kadang Randy X Friend. Nggih, Randy X Friend ingkang mijil saking Mojolaban ugi wewengkon Kabupaten Sukoharjo Makmur ingkang manggih badhe ngaturaken pasugatan kangge ngregengaken dhateng sepining swasana. Nggih sesarengan kalian mangke atur pasugatan saking para kadang Randy X Friend keparenga panjenenganipun Bapak Sularno, Bapak Agus Wiranto SPD saha Bapak Gadot Trianto sarjana seni kanthi wekdal regumantos mangke saged mpratitesaken saha ngregengaken dhateng pamendeting gambar dumateng sekalian temanten sekalian. Langkung rumiyin pamrihipun gambar menika kula minangka ingkang kepareng badhe ngaturaken sampun dipun paringi catetan kanthi menika nyuwun kawigatosanipun dumateng para-para ingkang kula aturaken mangkih mugi wonten kepareng badhe kapendhet gambaripun sesarengan temanten sekalian. Kawiwitan saking angka setunggal panjenenganipun Bapak Warih Priyadi SPD MPD. Salajengipun Bapak Sipon sekalian, Bapak Trimo sekalian, Bapak RT Suwito sekalian, Bapak Basori sekalian, Bapak Sumar sekalian, Bapak Nemu sekalian, Bapak Yadi sekalian, Bapak Aris sekalian, Bapak Hadi Jeswanto sekalian, Bapak Sugimen sekalian, Bapak Yuliananda sekalian, Bapak Ratno sekalian, saha Bapak Kemin sekalian. Sepisan malih menika mbok pilih saking para kadang keluarga besan ingkang sampun kula aturaken kala wau mboten nami ngira-ngira aos pakurmatan keparenga tumuli jengkar saking palenggan badhe kapendhet gambaripun sesarengan temanten sekalian. Iki purukat tamu kakung putri ingkang tansah winanto ing suku Basuki kados singkang kula aturaken kula wau bilih ing madyaning suku kangge menika saking keparingipun Bapak Sagino SE kalian anggenipun hamenggugati sinengguyung saking para kadang Randy X Friend ingkang badhe suwan wonten ngarso panjenengan kanthi menika kangge ngregengaken dhateng sepining swasana katur dumateng para kadang Randy X Friend. Sumangga. Dan kisah kelamku kini hilang terus.
dan aku terpuruk sendiri dalam hampa, dan kau datang merubah cerita. Aku nemui totari matamu kebab pelangi, hadirmu dalam hidupku beri ku warna dari kisah masa lalu yang pernah terluka. Bapak Ibu yang kami hormati dan hadirin yang berbahagia, wah ngiras pantas MC. Sebuah lagu Widodari yang dibawakan oleh Mbak siapa Mbak? Masa belum kenal. Mbak Gisa, iya. Bersama rekan-rekan musik dari Randy Experen dari Morjo Laban Sukoharjo telah ambil memberikan semoga menjadi penghibur bagi Bapak Ibu yang saat ini berkenan hadir pada acara resepsi Boyong Temanten pada hari ini. Mungkin nanti dari para hadirin ada yang berkenan untuk menyumbangkan suara emasnya bisa bergabung bersama rekan-rekan dari Randy Experen. Sepisan malih nyuwun kawigatosanipun dumateng Sang Hyang Para Tamu.
Menika titi wancinipun pamendeting gambar sesarengan temanten sekalian. Kalau boleh ingkang sampun kula aturaken ibu bilih dering kepareng foto sesarengan temanten kasemanggaaken. Lan ugi wonten kepareng pun dumateng Bapak Sularno, Bapak Agus Wiranto SPD, saha Bapak Gadot Trianto sarjana seni mratetesaken badhe pamendhetipun gambar sesarengan temanten sekalian. Sagung para pinesepuh, para sesepuh ingkang dahat sinunggoto ing pakurmatan. Sumrambahipun Sang Hyang Purutama Sinedyan kakung putri ingkang tasah winantu ing bagya mulya. Prasasat linobong ing panggal ingkang dahat suka mahargya siwi nunggih panjenenganipun Bapak Sagino SS kalian Ibu Sarwi. Anggenipun hangunani sagung para rawuh ingkang sampun kepareng lenggah pepak sinarujo wonten madyaning wis mau pahargyan. Kanthi menika Esti ning Wardoyo kepareng badhe daya-daya asung swagoto manem brama dumateng Sang Hyang Purutama ingkang sampun kepareng rawuh. Nanging inggih awit saking bombong soho birawaning penggalih Bapak Sagino SS kalian boten kuwawi hangundhatika hamatur piyambak wonten asa panjenengan. Kanthi menika menggah atur pambagi harjo saha atur panunipun badhe nyuwun sih hubunganipun Bapak Loso Widodo ingkang angesta songsong agung wonten ing Joho Mojolaban Sukoharjo ingkang mangke jumenengipun kasumbul Bapak Sri Wahono saha Bapak Sudirman. Dene salebetipun atur pambagi harjo wonten kepalingipun dumating Bapak Indro Setiaji SHMH keparenga ngaturi saha mratitesaken jumenengipun temanten sekalian saha kadang pisan saha rama ibu salebetipun atur pambagi harjo. Kanthi menika pratitis ing wanci saha rahayu sedya dumateng ingkang winatu ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Loso Widodo nuli keparenga ngaturaken atur panuwun saha atur pambagi harjo wonten madyaning suka kalenggan menika. Sumangga. Lan nuwun sewu mboten ngirangi raos pakurmatan sepisan malih mboten ngirangi raos pakurmatan dumateng para-para ingkang kepareng badhe foto sesarengan utawi kapendhet gambaripun sesarengan teman-teman sekalian wonten keparingipun sami sawetawis mengke sak sampunipun atur pambagi harjo tumuli saged kalajengaken malih mekaten. Sepisan malih dumateng panjenipun Bapak Sri Wahono saha Bapak Sudirman. Bapak Sri Wahono saha Bapak Sudirman. Keparenga samekta ing gati
hanyumbul jumenengipun Bapa Loso Widodo yang keparing badhe ngaturaken atur pambagyarjo soho atur panuwun ing madyaning suka kanggan menika. Sepisan malih nuwun sewu mboten ngira-ngira aos pangkurmatan dumateng para kadang pamendheting gambar. Nggih para kadang pamendheting gambar salebetipun atur pambagyarjo ing mangke keparenga samenit tawis ing mangke saged kalajengaken malih. Lan sepisan malih nyuwun kawigatosanipun dumateng Bapa Sriwahono saha Bapa Sudirman. Bapa Sriwahono saha Bapa Sudirman keparengan jajari utawi hanyumbul jumenipun Bapa Loso Widodo. Ugi penjanipun Bapa Endro Setiaji SH Magister Hukum keparenga meratetesaken so ngaturi jumenengipun risang pinargya teman-teman sekalian Romo Ibu Miwah Kadang Pisan Sutrisno. Pratetesaning panci suhu rahayu sedya atur pambagyaja suhu atur panuwun sasono miwah swasono kasemanggaaken dumateng ingkang winanto ing pakurmatan Bapa Loso Widodo. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karayun ugi kabagyen mugi kasaliro lan kajiwo panipun para tamu kakung mewah putri. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi asma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa tahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh. Panipun para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu kirak beten. Panipun para tamu kakung mewah putri ingkang tansah kaurmati. Langkung-langkung panipun Bapa Supriyono, Ibu Warsiti, Pinangka Pisan Sutrisno, ugi sedoyo pangombyongipun ingkang bagya mulya. Mboten talumben panipun Pramuladi ingkang tansah kawula tresnani. Keparenga kula sawetawis wonten ngarepan sami nigas wacono dempil kamardikan kalanipun ingkang nembi sekeca mandikan ingkang sampun sawetawis pinarenggih awit minangkani sampun Bapa Sagino Sarjana Ekonomi Ibu Sarwi awit panipun raos bombong bebek birai manah nambi kalampahan sami boten kuwi matur kanthi priyonggo menggakinen hangaturaken wali matulus ngentas pitulus ngunduh temanten sekalian hanamung sedherengipun kula lajengaken matur sumangga nuwun sesarang tansah ngunjukaken raos pujo balasan syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah ugi inayaipun saengga dumugi enjang siang kalmuniku kula sami tasih dipun keparengaken kembal manunggal silaturahim wonten ing wisma bagian gedung rahayu mojolaben ingkang sedaya kelawau namung derek mangayu bagyo lekas wisudanipun sehat mojo temanten sekalian ingkang sedaya wau kanthi manggih wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa para tamu kawula putri ingkang tansah kahormati saking kepareipun
panipun Bopo Sagino Sarjana Ekonomi Sekanibu Lumantar Kulo ngambali atur ngaturaken pambagyo wilujeng sugeng rawuh sugeng lelenggan sinurung aturaken agunging panuwun awit panjenengan sekalian sampun kepareng rawuh soho paring tambahing donga pangestu awit hajatipun panipun Bopo Sagino Sarjana Ekonomi Sekanibu lan bebilih anggenipun nampi kalampahan sami atur palanggan soho caos pujo krami ingkang kirang merane penggalih dumateng panjenengan sekalian panipun Bopo Sagino Sekanibu lumantar kulo mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami ingkang selajengipun panjenengan sekalian kasuwun nglajengaken lenggan kanthi suka renaning penggalih wasenggati ing enjang siang kalmuniku panipun Bopo Sagino Sekanibu sampun netepi darmaning asepuh margiya putra Mbayangkari Siwi ngentas pitulus putranipun ingkang sesilih Bagus Arif Fitrianto sarjana pendidikan ingkang sampun jinaturami kalian Roro Ayu Isnani Julia Saputri putra estrinipun panipun Bopo Supriyono Ibu Warsiti ingkang mijil saking padukuhan dukuh Kedung Waduk RT 6 RW 2 Kedung Waduk Karang Malang Sragen lan pilih temanten sekalian sampun kelampan ijab kabul kala dinten Minggu sore kaping 6 Maret warso kalewu kalilikur kerang langkung jam sedoso enjang mapan wonten talipun panpun Bopo Supriyono Sekanibu ingkang sedoyo wau kanthi nut satataning agami Islam saking kantor urusan agami Kecamatan Karangmalang ingkang sedoyo wau pikantuk rahmat saking asanipun Allah Subhanahu wa taala soho donga maestu saking poro pinisepuh poro sesepuh poro tamu kawabutri saged kelampan kanthi lulus raharjo kalesing sambikala ingkang selajengipun ugi saking waripun paipun Bopo Sagino Sekanibu dinten ingkang sampun piniji dinten menika dinten Sabtu Paing saha kaping 12 Maret warso 2022 kerang langkung jam sedoso enjing temanten sekalian ugi panuwun Bopo Supriyono Sekanibu kasuwun kaboyong kalarepaken wonten ing wisma bagian Gedung Rahayu Mojolaban ingkang sedoyo wau badhe dipun awiwoho lan dipun awisuda miturut nut sataning kang samlampah wonten ing wisma bagian menika para tamu kawabutri ingkang tansah hormati panipun Bopo Sagino Sekanibu mawantu-wantu nyuwun tambahing donga pestu mugi-mugi temanten sekalian ingkang badhe ngebyur beban agung tansah manggiyo krayon kalujengan ugi kabagian mugi dadosno keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah fidunya wal akhirah Allahumma amin para tamu kawabutri ingkang tansah kalomati ugi sakemaipun Bopo Sagino Sekanibu panjenengan sekalian kasuwun nglajengaken lenggan ngantos pari panipun paigan prasojo wonten enjang kalampunika para tamu kawabutri ingkang tansah hormati mobilih mekaten lan samanten ingkang saged aturaken kula miji matur wonten kasmasami lenggono tasih kathah kekirangan kesalahan ugi kekilapan anggal matur kula ugi mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pansami tutuping ngatur bila tawe hidayah warido walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saking buruh tamu sedari kagung putri ingkang winanto ing bagyo mulyo, makaten sampun paripurno wijining pangandika bapa Loso Widodo ingkang sampun keparing ngaturaken atur pambagi arjo wilujeng saking binyanipun bapa Sagino S.E. sekalian Ibu Sarwi. Sesarengan kalian pasugatan ingkang badhe katur ing manggih, saged kalajengaken pamendeting gambar sesarengan tempat dan sekalian menika srupanipun saking pamenggugati penyanyipun Bapa Sagino S.S. kang Ibu Sarwin dumateng para kadang saking keluarga LPP RRI Surakarta. Sepisan malih dumateng para kadang saking keluarga RRI Surakarta mugi wonten keparingipun kasuwun badhe kapendhet gambaripun sesarengan temanten sekalian kasemanggaaken. Para tamu kakung putri ingkang tansah winantu ing suka basuki ing madyaning suka kalenggan menika inggih awit saking keparingipun pamenggugati penyanyipun Bapa Sagino S.S. kalian ugi keparing badhe ngaturaken pasugatan ingkang katur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang arupi lelangen utawi pasugatan guyon matun menika ugi mijil saking para kanca-kanca RRI Surakarta ingkang pinaragan dening kadang kula Mas Joko Kodi soho Mas Bagong. Kali menika dumateng para kadang ingkang keparing badhe ngaturaken pasugatan guyon matun amplih saged ngregengaken dhateng sepining swasana kasemanggaaken. Sumangga. Don jawab. Eh? Kok ora don jawab? Ana jawab kok ya segone do utah kabeh. Wong oh, lagi do dahar ngono ora malah repot. Oh iya iya iya. Pisan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Tegese iki keselamatane kabeh ing awan iki iswa tumanduk para tamu karo sing kagungan kersa karo awake dhewe kabeh. Ha iya. Apa meneh sing kagungan kersa? Heeh. Bapak Sagino. Pak Sat sedina apa rong dina? Kok sedina apa rong dina? Lah jaremu? Bapak Sagino. Oh Sagino. Heeh. Mas mikile sing jang gedheke sithik, Mas. Sing ngene gareng iki wong niki rada rapati apik iki.
Bapak Sagino. Sagino. What is the meaning of name? Wah, kaya pinter-pinter bahasa Inggris saya. Loh, bahasa Inggris kok. Apa arti sebuah nama? Sagino. S. S. Urung metu deloknya. Loh kok urung metu? Bangun di barjar lagi S. Tegese iki jenenge iki mau lho. Oh, asmane iki mau to. S iki saka tembung supel. Yajine iki supel grapyak semana. Lah iya nek ora supel kok tamune akeh semene akeh. Banyu milih ramu pirang-pirang nganti kaya doyong-doyong nepacak suci menungko gedung. Gedunge lah iya ora iya iki. WS supel. Supel. A. A. Wis saka tembung alus. Alus ya ini alus. Alus ora tahu getak-getak anake ora tahu. Oh. Tak kira sih kembar kan biyen mergo lemu ki digetak-getak terus dadi kuru. Ora. Ora ya. Kae sregep olahraga. Heeh. G. G. Gegayuhan. Duwe gegayuhan sing luhur. Duwe cita-cita. Anake dadi manten dundut disugoto nganti kaya ngene. Nganti ki mau dobel-dobel. Bener. Ana pop ya ana tradisi ya disuguhke. Betul. I. I. Saka tembung iman tetep takwa. Lan mulane kuwi kabudayan ya tetep dinggo. Melu seneng keluarga sing iki melu seneng awake dhewe ki ana sing nyenengi meneh. Bener. Nadyan to sok-sok diomongke nek wayang ki ora pati apik ning nyatane isine sing seneng, melu seneng. Ayo. I. I. N. N. Nuhoni dawe wong tuwa rikala dhisik. Oh ngono. Dadi ngomah-ngomahke anak, heeh, yen wis do nyambut gawe. Ya mergo sing jenenge wong omah-omah kuwi siji duwe anak, ngeki jeneng, nyekolahke, nikahke kuwi lagi wis apa. Ngono. Sing terakhir O. O. O kuwi saka tembung ora iman apa wae. Oh, ngono. Heeh. Lah oh ya. Nyatane apa wae di tanggap. Ayo, terus tamune ya kan mirbang sakmene akeh. Bener. Lah mulane tamu dirawuhke nek kene iki disuwuni donga. Nang apa kok diarani tamu? Sebabe apa kok dijenengke tamu? Tamu iki saka tembung T A M U. T A M U. Ha. T T T teko. Tamu iki kudu teko. Oh iya nek ora teko mesti titip-titip tanggane nyot sumbangno ngono kae. Teko, teko. A, A ki arep, arep. M, M melu. U, urun. Wah, kowe ngece iki jenenge ngece kowe iki. Payana Bu Sarwi karo Pak Sagino tamu dhekon urunan ngono. Dhekon urunan tegese iki urun do rasido nyambut gawe, rasido ndek gawe, tegese urun ki urun donga pamuji muga-muga sing wis diniate Mas arep karo Mbak Itsna nah, kuwi iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wong tuwamu mung kari nyurung apa kekarepane putrane ngono. Oh, dadi nek tegese kowe kuwi mau T teko, teko. A, A arep, M melu, melu. U urun. Nek aku ora. Lha apa? Aku nek ngartekke tamu, heeh. Kuwi cara pendidikan. Wah, pendidikan kaya yo ngono cara Mas manten iki sarjana pendidikan lho. Lah iya, kanca. Oh, kanca. T, T. Nek kowe ora mung teko. Teko. Nek aku ora. T iki saka tembung tekane. Ayo padha le teko kok kaya ngene kaya. Oh, nek teko kuwi genah rawuh lenggah. Nek nek tekane iki jek saka kono mlaku kuwi jenenge tekane. Oh, tekane. A, A. Antri. Tamu ki nek teko mesti antri ngisi buku tamu. Oh, nyemplungke amplop lagi lenggah. Antri, antri. M, M, mulie, mulie. U, untel-untelan nek ra percaya engko tenono. Eh tegese untel-untelan kok ya arep ngeki salaman donga pamuji. Mas, Dik, muga-muga lehmu bebrayan iki iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Lah ya ora kaya kowe kuwi ngartekke tamu kok kon urun. Lah urun donga pamuji lak kuwi ya entek-entekne ya ndelok ndongake to. Heeh, bener. Mula Mas apa mau? Arif. Mas Arif karo Mbak Itsna. Itsna, heeh. Kuwi kena ngopo kok milih dina? Milih dina ngunduh manten. Heeh. Dina setu.
Ya mergo kok ora minggu. Lho, mergane pancen ya antrine teko semono kuwi kok ya. Lha apa? Kuwi ana urut-urutane. Urut-urutane. Ana karepe. Oh, karepe. Ya, Senen, Senen. Kuwi saka tembung isenono barang sing durung eneng. Wong omah-omah, kuwi ana karepe Senen. Oh, Senen. Isenono barang sing durung eneng. Dadi nek wis omah-omah, urung duwe gelas kok gelas, kaya urung duwe kursi tumbas kudu kursi. Omah-omah iki kudu jangkep, jangkep. Mula Senen ning deke jikuke engko setu. Selasa. Selasa iki artine seselono ben nganti krasa. Lha diseselke apane? Lha diseselke iki apane ben krasa? Ngene lho. Sing tuku isen-isen mau. Disesel-seselke ben krasa resep. Oh disawang. Oh ben tumata. Ngono. Kuwi jenenge wong omah-omah ngono kuwi. Oh seselono ben nganti krasa. Mas Arif, mengke mang seselke nggih, Mas? Apane ben krasa kuwi mau lho. Ya isen-isen omah kuwi mau. Lah mulane kuwi. Rebo, rebo. Saka tembung wong iki nek wis omah-omah, rebo, ngarep-arep bocah. Ngarep-arep bocah. Mesti ngarep-arep ngomongan. Oh, lah ya nek ngarep-arep bocah ki nek ora diseselke ya ora enek bocahe. Ya ora beda. Kamis, Kamis, kamenangan istimewa. Oh, nek wis omah-omah kagungan galem, ana putra sing lair cengar, kuwi dadi kemenangan sing istimewa. Oh, Jumat, Jumat. Ya saka tembung jumangkah kanthi ngati-ati. Oh saben-saben metu saka omah kudu ngati-ati mergane sing jenenge donga saka omah kuwi ndayani mang keluargane. Bener. Oh. Nah, kena ngapa kok milih mau duwe gawe dina Setu? Sabtu. Wis saben-saben metu. Oh, Mas engko ditokne rada dina Setu ya, Mas ya. Tegese saben-saben metu ki pas rawungan. Oh, gelem metu saka omah. Oh, ngono. Nah, iki para tamu diaturi metu saka omah, serawung bebarengan. Oh ngono. Wi milih dina Sabtu. Nek Minggu. Minggu ki ming utawa tembung utami utawa utama utawa mengutamakan. Gu migunani. Oh migunani. Kanggo masyarakat nusa lan bangsa. Oh lah ya muga-muga sing wis diniatke kanthi ikhlas ki insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Bener. Merga sing jenenge wong tuwa kuwi ming nyurung sing jenenge jodho ki Gusti Allah sing nata, jodho ki ora saka sapa-sapa mergane Gusti Allah ya saling dawuh ning dalem Quran surate Ar-Rum ayate 21 kuwi Gusti Allah paring dawuh ngendika ngene. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum afwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la'ayatin liqaum yatafakkarun. Oh, ana ayate ya. Ana. Ning nggon Al-Qur'an. Iya kuwi wis didhawuhke sing jenenge manungsa kuwi wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Dan dia tanda diantara tanda kebesaran Allah diciptakannya untukmu pasangan hidup dari jenismu sendiri. Wi artine sing ayat. Afajalitas kunu ilaiha supaya diantara kamu merasa tentram kepadanya. Oh. Kalau sudah mengucapkan sigot taklik, ono saksi, ono wali disake seko kantor urusan agama wis sah. Sah. Tumraping agama, sah. Tumraping bebrayan, tumraping warga negara. Bener. Sah dan halal. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, dan janji Allah akan menurunkan rasa cinta kasih keduanya. Inna fi dhalika la'ayatin liqaum yatafakkarun. Sungguh yang demikian itu merupakan tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berpikir. Amin. Oh ngono kuwi. Kowe kok ya apal menal Quran to? Lah kuwi macane nggon ulem kae mangkok ya. Tak kira ki nek apal jebule maca ulem. Maca ulem memang. Ha iya. Ayo kanjeng ono sinambi dahar kaya tetembangan ono elektron ono campur sari ono penyanyi ini ono penyanyi aku tak reng-reng ya lungiting asmara ayo ayo dok iki karo ben rada jenak sing do ngunjuk seger ono lelagon ana awake dhe rada maju yo timbang sirahku sampluk tepak ayo yo sing kene le wis rada longgar jur probosan ya aku Mak Brobus no tepake liwat dhuwur. Seprene aku. Apa?
apa Pak Presiden arep rawuh apa? Ora. Kok helikopter liwat. Monggo Pak Tri. Ikulah
pilih kamu mengatakan pepanggian kula kan menyang sedaya mugi-mugi saged kagem jampi saya. Wis cukup awake dhewe. Ana penyanyi? Ana penyanyi? Katuri rene. Katurke monggo. Diaturi sekam katur lan pambeworo. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sagunging para winisepuh, para sepuh ingkang winantu ing pakurmatan suhu tansah ginanjaring kawilujengan. Pahargyan para sojo ingkang winenggu panjenenganipun Bapa Sagino S. Iskan Ibu Sawitri Ibu Sarwi ingkang inggal menika sampun dunggap paripurna nggih, nembe dunggap paripurna. Kula wau kula aturaken bilih pratondo paripurnaning pahargyan boyong temanten ingkang inggal menika saged katitik menawi risang pinarga sekalian miwah Rama Ibu sampun kepareng jumeneng satata wonten sak ngajengi wiwaraning wisma pahargyan. Kanthi menika nyuwun kawigatosanipun dumateng penyanipun Bapa Supama sekalian. Sepisan malih dumateng Bapa Supama sekalian. Kanthi lelunan mugi wonten kepangipun tumuli hangan diri sang pinarga sekalian wonten sak ngajenging wiwaraning wisma pahargyan ingkang saperlu ing mangke nguntapaken dhateng kunduripun para tamu. Menggah badhe jingkaripun risang pinargya temanten sekalian saking kursi nenggal dumateng wonten sak ngajenging wisma pahargyan badhe sinubagyo ungeling ayak-ayak laras slendro pathet manyuru sumangga. Ing mbok bilih pamendheting gambar sampun kacepkap mboten kirang ngraos kepakurmatan sepesan malih dumateng Bapa Supama sekalian tumuli wonten kepangipun kanthi lelunan hangan di risang pinargya sekalian tumuju wonten sak ngajenging wiwaraning wisma pahargyan. Kulo ingkang tinanggendahi ngaturaken megah lampah-lampahing tata cara kenggono kathah klerone basa kitaring parama sastra inggih awit saking cubul ing pangertosan jenang sira wadir kalen sesunduran apuranto yento wonten lepat kawuwu kapistoro bilih panjenenganipun Bapa Supama sekalian kandi lun-lunan sampun kepareng hangan di risang pinyargyo sekalian pun bagus Arif Pitrianto SPD suhu Dyahayu Roro It's Naini Julia Saputri tumuju wonten sak ngajeng wiwaraning wisma pahargyan. Asung pratondo bilih pahargyan prasaja ingkang pinunggu penyanyipun Bapa Sagino SS kan Ibu Sarwi kanggan menika estu-estu sampun paripurna. Sepisan malih saking keluarga Bapa Sagino ngaturaken bing panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih awit saking keparengipun rawuh wonten ing madyaning pahargyan prasaja ing kalanggan menika. Kanthi menika dumateng Sang Hyang para tamu inggih bilih kepareng badhe kundur mboten langkung ngaturaken wilujeng kundur mugi tansah hayu hayu rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengen nangis ngetok ke alun yang pipi
setia janji sebrene tansah janji sepreret selamat untuk Mas Arif dan Mbak Isna, semoga menjadi keluarga yang kang ayem tentrem. Lewat alunan lagu Sewu Siji, semoga kalian berdua dalam mengarungi bahtera rumah tangga tetap hormat kepada orang tua.
Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi ralali tansah tetungo memuji marang kak kuoso mugi galato paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Selamat dan sukses untuk keluarga Pak D. Sagino, S.E. Ngendiyono anak wani marang wong tua yen ngendiyono sewu siji sing wani. Ngendiyono anak lali marang wong tua yen ngendiyono sewu siji sing lali. Suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tunggu suci gedhe ganjarane. Karisma Audio Seroja Multimedia. Dalang Mariono, monggo. Rino wengi ralali tansah ketungo memuji marang kang kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Mewakili dari keluarga besar SMKI atau SMK Negeri 8 Surakarta, selamat datang Bu Isnaini Julia Saputri menjadi anggota Dharma Wanita di SMK Negeri 8 Surakarta. Biyen murid-murid kita ya Bu, sekarang kita nyulik orang Mbak.
nyeluki saiki Bu Arif. Selamat, selamat. Monggo. Saiki Bu Arif ora Bu Isna ini rawani aku. Nggih, saiki dadi ya keluarga besar SMK 8. Monggo Bu Tat, ada Mas kembar. Mas Dion Ngawi. Silakan Mas Jeffrey. Juru foto ini ya, sendang kapit pancuran. Pancurannya jik. Ya, Pak. Niki dipoto Bu Tati di tengah sendang kapit pancuran. Satu, dua, tiga. Terminal Madiun Ngawi, Mas Jeffrey, monggo. Katring.
lagi boleh? Boleh. Apa? Penting isi tubuh, berasa, kata angin, penting anak muda.
Zer mendem. Cici.
Ada one last song ya dari kita di sini ya. Kita mengucapkan terima kasih terkhusus untuk kedua mempelai pada siang hari ini. Selamat kepada kedua mempelai dan makasih ya Mas Kembar ya sudah mau ikut nyanyi bareng kita di sini dan request lagu bareng kita. Dan yang pastinya kita akan ketemu lagi besok di lain kesempatan bersama Radiant Friends dan Karisma Sound System. Ojo nangis, sing uwes yo uwes, sing ilang ben ilang, cukup aku kelara. Thank you.
Besok kita kembali lagi di lain kesempatan. Thank you.